Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ilmuipun sedanten menika boten saged tertangkap oleh akal. Napa malih ilmu ma'rifatullah. Lah niku ilmu ma'rifatullah menika nggih boten enten blas sing tertangkap oleh akal. Moko ten syariate disyariatkan dhateng Allah, akal niku tungganganipun laknatullah. Ngoten syariate nggih. Tapi niki sesungguhnya ilmu ma'rifatullah menika saged ingkang dilampahi sedanten. Moko kejadian-kejadian di dalam diri ada Al-Qur'an, di dalam diri ada suratul Al-Fatihah, di dalam diri ada Nur Muhammad Nurullah. Lah niku ilmu ma'rifatullah mboten saged diartikaken dalam akal. Mongko mangke ngoten, iman niki nambah malih diparingi semerap dhateng Allah malih, termasuk perjalanan Isra Mi'raj menika. Nggih, enten ten mriku nggih alam Al-Qur'an wonten alam Quran yang di luar diri, enten alam ten mriku alam Nur Muhammad lan Nurullah sampai alam ilahiyah. Lah niku mboten saged diakal, moko sagede dipasrahkan dhateng Allah. Lah niku nggih, tapi niki enten tipu daya laknatullah. Mboten niki nggih mboten nyalakan setan menika ancene diutus dhateng Allah untuk menguji anak putuh Nabi Adam termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inti ilmu meniki ma'rifatullah mboten tertangkap oleh akal, tapi enten tipu daya nggih ingkang kula sanjangaken niku wau, termasuk enten basa melalui kewan. Lah niku nggih. Lek cacing niku kremien. Lah ngoten niku tertangkap oleh akal. Tapi wingkinge mboten saged tertangkap oleh akal. Lah cacing kremien ya napa? Lah niku nggih mboten saged tertangkap oleh akal. Nggih, wong cacing kalih kremien niku cacing niku dawa. Lah kremien niku alit sak nggih sak monten menika. Mboten tertangkap oleh akal. Lah niki arahe ten pundi? Ilmu ma'rifatullah menika sing hake Allah nggih melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sing niki wau cacing kermis cacingan niki wau nggih ngoten melalui datuk-datuke mbah-mbah buyute menika. Nggih niki ilmu perdukunan. Moko niki enten kesesatane laknatullah nggih umum mawon. Dukun-dukun menika termasuk tukang santet nika nggih mboten masuk akal. Nggih, tapi nyoto. Nggih, mongko menika kula nggih ngalami saged nerangaken ngeten. Ilmu santet niku nggih tergantung tirakate. Lek sekedar ilmu santet biasa mawon nggih gremet-gremeten mulut menika sekutu kalian jin-jin menika. Ha niku nggih mboten masuk akal. Napa ingkang umum dilebetaken ten perute tiyang. Lah niku nggih. Lek mboten ngalami nggih mboten percados, tapi lek ngalami nggih saged nyampeaken kados ngeten niku. Lah niku basane nggih kewan. Kewan kathik sing elek pisan. Kermi cacingan. Lah niku moko ilmu kesesatan menika, ilmu turunan nggih melalui napa? Nggih melalui niku mbah buyute menika. Ilmu sing umum nggih mboten sesat wong umum. Napa malih melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moko ilmu kesesatan niki mboten umum, hanya anak putune sing diparingi penerus wirid-wirid niku wau. Nggih. Atos-atos panjenengan ilmu ingkang boten tertangkap oleh akal, ilmu hake Allah sak benerane, tapi enten ilmu sing niku wau termasuk ilmu
nggih kewan ingkang dados sarana bahasane niku niku ilmu kesesatan sing didamel nggih umum-umum menika ngelarani tiyang ngelarani tanggane. Nah niku inti niki ilmu yang tak tertangkap oleh akal nggih ilmu makrifatullah pun sing bab niku wau sing nggih disamaraken kalian basa kewan niku wau pun dipakai pun jelas niku bahasa kesesatan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.